Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, malam kanggo kabeh wae. Selamat datang di channel YouTube Aca Arasya. Iki ceritane aku arep mimiki obat anakku lur. Nah, kae sing lambe biru kae bojoku lagi ngracik obat watuk kanggo anakku iki. Pirang-pirang dina watuk ra mari-mari. Nah, iki lho senyume bojoku. Jan koke. Iki vlog pertama isih bingung iki lur, arep gawe opo iki guys. Sementara ngene iki sik. Yang belum subscribe jangan lupa di-subscribe. Pokoknya saling dukung ya lur. Buat YouTuber pemula tetap semangat terus. Lagi anakku lagi nginguk dhuwur lagi nginguk manuk. Kalau iya ki bingung iki arep ngopo. Wis pokoknya tonton ya lur. Dijamin seru. Cukup mah ngantuk gitu wah wis. Nah iki anakku mulai arep dimimiki obat iki. Senengane ngreok sik iki. Obate jane ora pahit iki. Tapi yo jenenge cah cilik gak mimik obat yo mesti ngreok sik. Sok dilepeh-lepeh lur.
Cukup semene sik ya lur iki anakku salah ngreok nangis wae kat mau iki. Kudu ndang dikekke pawange yo ibuke. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.